Imbang saben dina mung ngalamun jroning sepi samun amung tansah gaduh wewayanganku duh nimas wong ayu. Apa tega sira nimas citra ing janji misahke katresnan jati amung semono piye katresnanku piye katresnanku. Saben dina mung ngalamun jroning sepi samun amung tansah gaduh wewayanganmu duh nimas wong ayu. Apa tega sira nimas
ngesake katresnan jati amung semono piye katresnanku piye katresnanku monggo nggih mangka Kang Mas kados anakku bebasan anak bisa tindoku jodoh lan prasetyamu ngorbanake jiwa lan ragaku. Matur suwun.